Kancil jodoh, kembali.
kawe. Terus pripun, Pak? Ajeng joyo ketoprake. Terus acarane syukurane. Nggih. Muga-muga Bu Titi akeh rejeki. Amin. Amin Allahumma. Amin. Piyang ini sing ndi to, Pak? 50 Bu. Kok 50 Bu piye? Nerusno Kanjeng. Nerusno Kanjeng mau 50 Bu ngono. Piyang ini sing ndi to, Pak Bu Titi, Pak? Mang mau nganggo ireng iki lho mbah. Saiki menawa dadi ganti nganggo abang-abang paling. Iya ben rake kok. Bu Titi ngersake lagu napa Bu Titi wonten campur sarinan apa dangdutan Bu Titi? Mriki.